malam ini di KN Fren latihan kuda kepang lagi. Lho iki tiba kan ana kerincingan iki. Ding dong ding dong ding dong ding dong ding dong ding. Kuda kepangnya di bawah Wahyu sama Gabriel. Baru ini gue bongkar apa kuwi? Ya kerincing yo. Ketika Mahfid bawa kaya apa kaya? Singo, singo bareng. Singo lebih. Ding dong ding dong ding dong ding dong ding dong ding dong ding dang dang tung ding dong ding dong ding dong ding dong ding dong ding dang dang tung tak tung ting dang dang. Jadi kan gue bawa kan Odik, gue bawa kayak singo ya. Orang apa? Ya sewa kerdus ya. Nah ini wong loro serius. Coba dijenengi kuwi. Ya kan tahun spedol. Turun gue masem. No no way. Pang monyet. Wah, tuku ning ndi? Ya sisa kapan-kapan. Mumpuk edit sik. Nah, iki lho kok gabil karo Wahyu ke latihan lho. Set set set. Ding dong ding dong ding dong ding dong ding dong ding dong ding dang dang. Dong ding dong ding dong ding dong ding. Lho sing digemah kuwi kae jenenge napa kae? Turangga. Oh kuwi saka nganu busa, busa hati iki. Oh tuku busa hati wakeh ngonoan kuwi. Busa hati. Ya, dikai jeneng. Hei. Tak jeneng ini. Oke, kita kasih nama. Ora Frankie ya, Bib. Angel lho. Entar tulisane pok iso wae jenengan. Frankie ya. Angel. Eh, tak tulisane. Tulis sing ndi? Ngarep Buri to. Eh, dikasih nama Frankie. Lho mau sing dilem sing ndi ya? Ki rene kene. Oh, ki nek dilem kaya kapas kok. Nabi. Weh. Sing ndi? Ya, ya. Tulis siapa sing kuwi? Tulis rangas. Nah, yang depannya sini ditulisi rangas remaja ngasem. Lho iki tutupe di mudik. Wes ketok ya. Wes. Ranging. Ting dong dikang gue bawa kurang gue wetetetetetet dadah dikang.